Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Shalatu wassalamu 'ala asrafil anbiya wal mursalin wa 'ala alihi washabi ajma'in. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para kiai ingkang satuhu dahat kinurmatan, para sepuh bini sepuh, sanak lan kadang ingkang sinubo ing pakurmatan, para pilenggah, kakung sumawana putri, sumrambahipun para duta saroyo, pangombyong, temanten kakung ingkang tansah suka basuki. Aku ngira syukur dumateng ngarsa dalam Allah subhanahu wa ta'ala ingkang sampun paring lumebering hidayah soho kenikmatan dumateng kita lan panjenengan sami. Sumangga kita ikraraken kanthi wausan alhamdulillah wa syukrulillah ala nikmatillah. Salawat ugi salam mugi tansah katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engkang saestu kita nyadong lumuntuning syafaat binjang wonten yaumil kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Para rawuh engkang pinundi, mboten ateges cuman toko kawula jumeneng wonten ngarsa panjenengan sami ana mung piniji minangka pambiwara lampahing adicara pasamuan walimatul urus inggih menika Raden Bagus Muhammad Faqih Udin bin Bapa Rifai almarhum kalian Raden Ayu Indah Sriwulan binti Bapa Suryo. Noninggih para pilenggah runtuting adicara ingkang sampun karonce dening kaluwarga inggih menika sepindah adicara pembuka dilajengaken kaping kalih waosan pustaka suci Al-Qur'an adicara ingkang angka 3 inggih menika temu nganten wontene adicara ingkang salajengipun inggih menika atur pasrah adicara ingkang angka gangsal inggih menika istirahah dilajengaken adicara atur panambi adicara ingkang pungkasan inggih menika doa minangka panutuping adicara. Keparenga panatacara nderekaken lekasing pawiwahan punika kanthi pambuka suratul Fatihah. Ala niyatu salihah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mengaten adicara sampun binuka mugiya lampahing adicara awet purna wusana pinaringan rahayu tebih lereng sambikala kalajengaken adicara ingkang angka kalih lumantuning waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe kasaliraaken dening panjenenganipun Ustazah Zubaidah dumateng panjenenganipun wadal saupanggenan kawula sumanggaaken.